Perkenalkan, nama saya Ruth Agriani Mahardika, NIM 2601420085, Rombel Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa D. Di sini saya akan menyampaikan materi tentang apa itu membaca nyaring, serta manfaat-manfaat dan tujuan dalam membaca nyaring, langkah-langkah dalam membaca nyaring, dan hal apa saja yang perlu diperhatikan dalam membaca nyaring. Membaca nyaring. Apa itu membaca nyaring? Membaca nyaring adalah kegiatan membaca untuk menangkap dan memahami isi atau pesan, pikiran maupun perasaan penulis dalam bentuk lisan yang kemudian dikomunikasikan kepada orang lain dengan cara mengolah lambang-lambang bacaan dan membacakannya dengan suara yang keras dan intonasi yang tepat. Jadi, dalam membaca nyaring ini, pembaca harus bisa mengelompokkan kata-kata dengan baik dan tepat agar jelas maknanya bagi para pendengar. Kemudian, menurut Yeni Mulyati, membaca nyaring yaitu kegiatan membaca yang dilakukan dengan cara melafalkan setiap kata, kelompok kata, dan kalimat dari bacaan yang dihadapi. Tujuan membaca nyaring. Tujuan utama membaca nyaring yaitu untuk menyampaikan informasi atau pesan yang tertulis dalam lambang-lambang bahasa secara lisan atau dengan kata lain mengkomunikasikan isi bacaan pada orang lain. Dengan membaca nyaring dapat melatih kefasihan kita dalam mempergunakan ucapan yang jelas dan tidak terbata-bata. Kemudian manfaat membaca nyaring. Yang pertama, meningkatkan daya ingat. Membaca dengan suara nyaring akan membuat kita lebih mudah mengingatnya. Apalagi untuk tipe belajar kita tergolong auditori atau mendengar, pasti akan lebih mudah memahami dan mengingatnya. Kemudian manfaat yang kedua, melatih ekspresi wajah. Orang yang membaca nyaring biasanya akan menunjukkan ekspresi wajah disertai intonasi suara. Pendengar bisa memahami ekspresi wajah kita saat bercerita, yaitu sedang senang, cemas, sedih, atau takut. Selain itu, pendengar juga dapat mengenal nada bicara kita saat marah, sedih, atau gembira. Yang ketiga, mengembangkan imajinasi. Sering mendengarkan cerita yang dibicarakan dengan nyaring akan membuat imajinasi kita berkembang. Saat mendengarkan, kita membayangkan kejadiannya. Kemampuan seperti ini diperlukan untuk membaca buku yang tidak ada gambarnya. Kemudian yang keempat, menghibur. Mendengarkan cerita akan membuat kita senang. Rasa lelah dan jenuh ketika belajar pun akan hilang. Kemudian, hal yang harus diperhatikan dalam membaca nyaring. Yang pertama, mengerti makna serta perasaan yang terkandung dalam bahan bacaan. Yang kedua, mempelajari keterampilan-keterampilan penafsiran atas lambang-lambang tertulis sehingga penyusunan kata-kata serta penekanan sesuai dengan ujaran pembicaraan yang hidup. Yang ketiga, pembaca memiliki kecepatan mata yang tinggi serta pandangan mata yang jauh. Dan yang keempat, dapat mengelompokkan kata-kata dengan baik dan tepat agar jelas maknanya bagi para pendengar. Langkah-langkah membaca nyaring. Yang pertama, pilih salah satu teks yang menarik untuk dibaca dengan keras. Usahakan teks tersebut tidak terlalu panjang. Yang kedua, berada dalam posisi sikap yang baik. Yang ketiga, mengerti serta memahami bahan bacaan yang akan dibaca. Keempat, membaca dengan ucapan yang tepat, frase yang tepat, dan intonasi suara yang wajar. Kelima, ketika membaca mampu menguasai tanda baca yang ada. Keenam, membaca dengan penuh perasaan dan ekspresif. Jago. Ing alas kidul, para kewan padha sambat anggone golek panganan ora bisa entuk akeh. Sebabe yaiku, para kewan yen tangi wayah srengenge wis jumudhul ing langit. Mula,
Panganan ing alas padha kalong dijupuk para kéwan saka alas wétan sing tangine luwih gasik. Yen arep golek bengi ora bisa weruh amarga peteng. Para kéwan mung bisa pasrah karo kahanan. Yen ngene terus, suwe-suwe awake dhewe ora oleh panganan. Kandhane wulung. Iya, Lung, becike piye iki? Saure kelinci. Apa iya awake dhewe kudu jaluk tulung maneh marang lawa lan manuk ketupuk? Lawa lan manuk ketupuk uga butuh golek panganan dhewe. Ora bisa yen terus-terusan nolongi awake dhewe. Para kéwan ribut maneh, banjur ditengahi karo wulung. Kancil usul, yen masalah kuwi dikandharake marang raja. Para kéwan sarujuk. Truwelu lan Kancil diutus kanggo nemoni raja. Wulung mabur ngubengi alas. Ing dalan weruh ula kang lagi nglungker ing ngisor wit karo nangis. Wulung banjur takon marang ula kuwi. Ula, kandha yen dheweke wis seminggu ora mangan. Amarga tikus-tikus ing alas wis dipangan karo ula saka alas wétan. Ula njaluk tulung supaya para kéwan saka alas wétan ora teka maneh ing alas kidul. Kepiye carane supaya para kéwan ing alas iki bisa antuk pakanan sing cukup? Pikire wulung. Amarga terus mikir kahanan alas, wulung mabure dadi ora bener. Banjur nabrak kebo sing lagi layah-layah. Wulung njaluk ngapura lan takon marang kebo, sapa duwe simpanan panganan. Kebo crita yen suket-suket ing alas kidul wis padha ora seger maneh, amarga diidak terus karo kéwan saka alas wétan. Ora suwe, Truwelu lan Kancil bali, nanging mung bisa meneng. Kaya-kaya ora ana asile. Bener, raja ora bisa apa-apa, amarga raja uga kangelan golek panganan. Wulung mikir meneh, banjur nemoni manuk gatepuk. Wulung njaluk marang manuk gatepuk supaya bengi kuwi mabur tumuju alas wétan, supaya bisa ngerti genea para kéwan alas wétan bisa tangi gasik. Bengi kuwi manuk gatepuk uga enggal mabur tumuju alas wétan. Banjur mlencok ing wit sadurung dalan mlebu alas wétan. Manuk gatepuk ngenteni tekan esuk teka. Jebule sing marai para kéwan ing alas wétan tangi gasik yaiku swara kluruk saka sawijining kéwan sing ana ing kampung. Sadurunge padha ngerti, manuk gatepuk enggal-enggal mabur bali nemoni wulung. Kabeh sing dideleng diceritakake marang wulung. Sakwise ngerti, wulung banjur mabur tumuju ing kampung goleki kéwan kuwi, ananging ora ana. Dina candhake wulung mabur meneh goleki, ora ana meneh. Wis seminggu, wulung bolak-balik, ananging kéwan sing digoleki tetep ora ana. Apa kéwan sing bisa kluruk iku ana ing alas wétan? Pikire wulung. Banjur mabur tumuju alas wétan. Sadurunge mlebu alas wétan, wulung nyemplung ing lendut supaya ora dikonangi yen dheweke dudu kéwan alas wétan. Wulung mabur kanthi ati-ati mubengi alas. Srengenge wis kari separo, ananging wulung isih ora ketemu karo kéwan sing bisa kluruk. Amarga sayah, elang banjur ngaso ing ngisor wit cedhek kali. "Tulung, tulung!" Wulung kaget banjur goleki asal swara mau. Ana kéwan sing gletak ing pinggir kali. Kéwan mau diseret dening wulung banjur diwenehi banyu. "Sapa kowe?" pitakon wulung. "Aku pitik jago," kandhane kéwan mau. Pitik jago crita yen dheweke diculik para kéwan ing alas wétan amarga para kéwan mau ngerti yen ana manuk gatepuk. Pitik jago mantuk-mantuk, banjur ngomong yen dheweke sing marai kéwan ing alas wétan tangi gasik. Wulung ngajak pitik jago melu ing alas kidul, supaya aman uga supaya bisa marai para kéwan ing alas kidul tangi gasik. Pitik jago sarujuk. Etung-etung kuwi kanggo balas budi marang wulung.
Para kewan ing alas kidul wis ora perlu kuwatir meneh. Saben esuk pitik jago kloro nggugah para kewan tangi gasik. Panganan sing digoleki bisa nyukupi. Para kewan ing alas etan ora ana sing teka maneh ing alas kidul. Para kewan padha bungah atine, padha makmur uripe. Matur suwun.